Lajeng para pemirsa, kados pundi pawarta dinten niki. Sekelas info marak soal panjenengan, yoniku wonten damel polisi tidur utawa pencegah kecelakaan kendaraan Ketua RT wonten Bogor, Jawa Barat menganiaya warganipun. Ing video rekaman wargi wonten prasawa wekdal Ketua RT wonten Perumahan Kahuripan setunggal Kelapa Tunggal Kabupaten Bogor emosi bibar damel polisi tidur tanpa izin saking panjenenganipun malah salah satunggal tiyang warga ngetos tersungkur lan ngadalaken rah kathah sanget korban langsung diplayokake teng griya sakit. Korban ngalami luka tusuk wonten parengan pangkelan lan pinggang perangan wingkang. Wargi sampun nglaporaken kasus menika dhateng Polsek Kelapa Tunggal Kabupaten Bogor. Polisi ngatos samenika taksih nindakake pendalaman kasus. Tanya baru sekarang. Semanten wartos ingkang kula aturake, kula Ulfiatul Ilma nyuwun pamit undur diri dumateng kapanggih wonten pawarta sanepun.